Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih nuwun-nuwun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten dangunipun Bapak Bambang sedaya. Ing wekdal menika Bapak Bambang keluarga dipun kuasaken ngedalaken rejeki saking Pangeran rupi ambengan menika makata-kata mawarni-warni kadamel sedekah krana Allah taala lan nyedakahi anggenipun Bapak Bambang keluarga anggenipun badhe nglampahi siam wonten bulan Ramadan nggih saged slamet wilujeng lan anggenipun mengiling-ilingi para leluhuripun sedaya utawi ngintun doa dhateng para leluhuripun sedaya leluhur saking jaler saking istri ingkang krumatan lan boten krumatan ageng alit anem tua jaler setri awit sedaya para leluhuripun dipun sedekahi lan dipun kintun doa mugi-mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala diparingana jembara kubure padha margine ketrima ngamale diampunana sedaya dosanipun lan dilebeni swarganipun asala karidhoanipun Allah taala lan pangestunipun ingkang dipun sedekahi lan ketambana daipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya kemawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit sekul suci ulam sari rasa kadamel caos pahurmatan dumateng Gusti panutanipun Kanjeng Nabi Muhammad segarwa putra lemengseripun dhateng sahabatipun sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali awit sedaya dipun caosi pahurmatan sareng-sareng nggih panjenenganipun nggih nyuwunaken saestu pangan wilujeng anggenipun Bapak Bambang nglampahi unggahan lan anggenipun badhe nglampahi siam wonten wulan Ramadan nggih saged slamet wilujeng lan anggenipun ngintun doa dhateng para leluhuripun sedaya leluhur saking jaler saking estri ingkang krumatan lan boten krumatan ageng alit ananta jaler setri awit sedaya para leluhuripun dipun sedekahi lan dipun kintun doa mugi-mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala diparingana jembara kubure padha makni dumong ngamale diampunana sedaya sanipun lan dilebeni swarganipun asala karidhoanipun Allah taala lan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten ing sedaya mawon. Lan terus caos mulih dhateng Kanjeng Nabi Adam, Ibu Hawa, Bapak Angkasa lan Ibu Bumi lan terus caos mulih dhateng para nabi, para wali, para pandhita, para guru, para syuhada, para mukmin, para petuah, para empu awit sedaya dipun caosi mulih sareng-sareng nggih panyunanipun nggih nggunakaken saes pangat wilujeng anggenipun Bapak Bambang keluarga anggenipun nglampahi unggahan lan anggenipun badhe nglampahi siam wonten wulan Ramadan nggih saged slamet wilujeng lan anggenipun ngintun doa dhateng para leluhuripun sedaya leluhur saking jaler saking istri ingkang krumatan lan boten krumatan ageng alit ananta jaler setri awit sedaya para leluhuripun dipun kintun doa mugi-mugi para leluhuripun sedaya kalih Allah taala diparingana jembara putri pada margine trima ngamati ampunana sedaya sanipun lan dilebeni swarganipun lan Gusti Allah mangsuli kawilujengan dhateng Pak Bambang sekeluarga wilujeng awit dinten menika terus laminipun asala karidhoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten ing mawon. Dan terus caos dhateng tiyang sepuhipun Bapa Rina Ibu Wengi ingkang maringi wekdal rinten kelawan dalu lan ngawuningani dhateng cikal bakal lan akal bakal cikal bakal dusun Darungan lan Banjar pekaranipun Bapak Bambang lan merjani dhateng dinten 7 Pekan Gangsal sasi 12 taun 8 sekawan wuku 3 lan merdeni malih dhateng dinten kala lan sangar kala dina kala sasi naga taun jabung wulan sakcariting dalan lan merdeni malih dhateng dinten paringkelan ringkel jalma ringkel aryang kala kuku dinten uwas lan sangaring taun lan merdeni malih dhateng dinten tali wangke sampar wangke sare agung kala dite dendan-dendan sengkang turunan ingkang dipun lenggahaken wonten dinten Senen Paing kadamel nglampahi unggahan lan anggenipun Bapak Bambang keluarga anggenipun badhe nglampahi siam wonten bulan Ramadan nggih saged slamet wilujeng lan anggenipun pengiling-ilingi para leluhuripun sedaya lan ngintun doa dhateng para leluhuripun sedaya leluhur saking jaler saking estri ingkang krumatan lan boten krumatan ageng alit ananta jaler setri awit sedaya para leluhuripun
Dipun kentun doa mugi-mugi para leluhuripun sedaya kali Allah taala paringana jembara kubure pada margine ketimong ngamale diampunana sedaya dosanipun lan dilebeni swarganipun. Asala karidoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten mriki sedaya mawon. Lan terus caos mulai dateng Nabi Khidir, Nabi Ilyas kang rumeksa toya lan daratan. Lan terus caos mulai dateng Syekh Subakir kang nggambali tanah Jawi. Lan terus caos mulai dateng Nabi Isis lan Sunan Kalijaga kang jagani kuda rencana wonten saben-sabenipun Bapak Bambang nggih nyuwunaken Syekh Supangat Wilujeng anggenipun Bapak Bambang sekeluarga anggenipun nglampahi unggahan anggenipun badhe nglampahi siam wonten wulan Ramadan nggih saged slamet wilujeng lan anggenipun ngintun doa dhateng para leluhuripun sedaya leluhur saking jaler saking estri ingkang krumatan lan boten krumatan ageng alit ananta jaler setri awit sedaya para leluhuripun dipun sedekah lan dipun kentun doa mugi-mugi para leluhuripun sedaya kali Allah taala diparingana jembara kupri pada margine trima ngamal diampunana sedaya dosanipun lan dilebeni swarganipun. Asala karidoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh wiwahanem ingkang rawuh wonten ing sedaya mawon. Lan terus caos mulai dateng bumi barzah kadamel makam roh sisinipun para leluhuripun Bapak Bambang sedaya leluhur saking jaler saking istri ingkang krumatan lan boten krumatan ageng alit ananta jaler setri awit sedaya para leluhuripun dipun sedekah lan dipun kentun doa. Mugi-mugi para leluhuripun sedaya kali Allah taala sageta disampurnaken wangsul dhateng asal mula-mulanipun. Jisim kurat wangsul dhateng Nur Muhammad Qarid, jisim maknawi wangsul dhateng Nur Muhammad Dini, jisim latif wangsul dhateng Nur Muhammad Ka. Sageta sampurna wangsul dhateng asal mula-mulanipun. Asal Adam wangsul dhateng Adam, asal Nur Muhammad wangsul dhateng Nur Muhammad, asal Allah wangsul dhateng Allah. Sageta sampurna wangsul dhateng asal mula-mulanipun. Asala karidoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten ing sedaya mawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit apem kadamel ngintun doa dhateng para leluhuripun Bapak Bambang sedaya leluhur saking jaler saking estri ingkang krumatan lan boten krumatan ageng alit ananta jaler setri awis sedaya para leluhuripun dipun kintun doa dados punimpun lan pun lan mugi-mugi para leluhuripun sedaya kali Allah taala diparingana jembara kupri pada margine keprima ngamale diampunana sedaya dosanipun lan dilebeni swarganipun lan Gusti Allah mangsuli kawilujengan dhateng Bapak Bambang sekeluarga wilujenga wiwit dinten menika terus paminipun. Asala karidoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten ing sedaya mawon. Kejawi menika anggenipun Dususana ngrakit pisang setangkep anggenipun ngabekteni dhateng guru nabinipun lan anggenipun nyesep wonten dusun Garungan nggih sageta slamet wilujenga wiwit dinten menika terus laminipun asala karidoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten ing sedaya mawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit jenang sengkala kadamel nulak kala pikakolanipun para leluhuripun Bapak Bambang sedaya lan kala pikakolanipun Bapak Bambang sekeluarga sengkala ingkang sampun dimawah dadosa kawilujengan kang dereng tinulak maring Allah kantuna slamet rahayu wilujenga wit dinten menika terus laminipun asala karidoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten ing sedaya mawon. Kejawi menika anggenipun ngrakit jenang sepuh taun jenengake kadamel milujengi nini asmara bumi lan kaki asmara bumi sela ingkang dipun tepi griya Bapak Bambang sekeluarga bumi kesukuran jembran sageta slamet wilujenga sakjawine wangun wilujenga salebete wangun wilujenga sak raja baduanipun wilujenga sak tandha tanem tuwipun wilujenga sak ingon-ingonipun wilujenga wit dinten menika terus laminipun asala karidoanipun Allah taala lan ketambana doaipun para sesepuh miwahanem ingkang rawuh wonten ing sedaya mawon. Nggih kula cekapi anggen kula wiyaraken bilih wonten kekiranganipun lan kesisipanipun Gusti Allah maring jangkep lan Gusti Allah maring kabul menapa ingkang dados niat saha hajatipun Bapak Bambang sekeluarga wis monggo Mbah To kula aturi barokah doa kang wilujeng.
Amin. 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 Kamu ini dua mawon pakai jangan ini Fatimah. Kamu itu duren. Jadi video yang mawon dan uang kalau ini duren sama. Nggih.